Kadang tani ing laladan pesisir Sading, Giri Subo Gunung Kidul nemai gagal panen jalaran kiranging toyo kangge ngoncori lahan tetanenipun. Wontenipun El Nino mangaribawani tumrap kadang tani ing laladan Kabupaten Gunung Kidul, sekedhipun curah hujan ing laladan Giri Subo Gunung Kidul ndamel gagal panen. Maneka werni jenis komoditas tetanen wiwit saking pantun lan polowijo mboten tuwuh kanthi maksimal. Ngatiem warga dusun Bengle Kalurahan Pucung Giri Subo ngakeni bilih piyambakipun nemai kapitunan ingkang ageng meh sedaya jenis tanaman ingkang dipun tanem boten wonten asilipun. Engga wulan Agustus menika kawontenan dereng ewah. Tanaman kacang brol ingkang kaangkat dados sumber wulu wektu ing mangsa ketiga wohipun ugi boten sae jalaran kirang toya. Namung saperangan alit ingkang saged dipun panen, sisanipun namung gombong boten wonten isinipun, kamangka ngatiem sampun tumbas winih kacang inggo 300.000 rupiah. Panen ingkang dipun asilaken boten wonten setunggal sak, kamangka ing kawontenan normal saged medal inggo sedasanan sak. Boten namung kacang brol, sak derengipun kadang tani ugi gagal panen nalika nanem pantun. Gin sedoso kilo mas. Reginipun? Regine sedoso kilo niku 300. Sakniki mboten panen blas niku lho, Mas. Nggih. Pikantuke pinten nek bisa anone niki? Mbok sak bagor nggih mboten wonten nek, Mas. Kek pripun to, Mas nggih? Namung di tampa sak wontene. Kadang tani namung saged ngajab curah hujan ing mangsa rendeng samangke normal kados taun saderengipun saengga asilipun tetanen saged kangge nyekapi kabetahan keluarga. Saking Gunung Kidul, Setia Budi, Asung, Palapuran.